Jadi keluarga agung, manggala tipe saputra mereka, ngabarkan prajurit kunjung dipanggil yang judul saking projo dan karangin. Menunggu utusanipun Prabu Klono Sewandono, tumuju ing sajrone palagan, tumuju ing kabupaten Kediri, saperlu ngelamar Dewi Ayu wanita sesongo langit. Wonten ing sajrone ngalah Lodoyo kabukal dening Prabu Celeng Seregi. Pripun Bapak ingkang putra kula minangkani talang aturi saking keluarga agung manggala dipo saputra ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos pari purnanipun pagelaran ing wasana. Tomo manggala dipo saputra siap siaga Yeah.
Yeah.